Hari ini saya menuju sebuah desa yang jauh dari perkotaan. Desa yang syarat dengan pepohonan dan rerumputan yang hijau warnanya. Sehingga kesejukan terasa sekali saat saya berada di sini. Desa 10-20 tahun yang lalu, jika saya menuju ke sebuah desa, jalan-jalan di tepian desa, maka yang saya temui adalah jalanan yang penuh dengan batu. Jalan yang penuh dengan batu dan tanah, jika di musim hujan seperti ini, sangatlah basah. Dan sekarang, jalan di desa sudah teraspal semua. Tak ada batu dan tanah. Itu menandakan bahwa komunikasi antara masyarakat desa dan masyarakat perkotaan semakin mudah karena mulusnya jalan yang dilalui. Tetapi jika masyarakat pedesaan hanyut dalam arus modernisasi, maka barangkali saja tanah yang banyak tumbuh pohon-pohon dan rerumputan yang hijau lambat laun akan menjadi musnah. Karena sudah tidak lagi memperhatikan keasrian alam, sudah tidak lagi memperhatikan keasrian lingkungan. Yang ada hanya pikiran industri yang materialistis. Jadi sangat disayangkan jika dengan mulusnya jalan yang tidak berbatu dan becek akan merusak budi pekerti, pola pikir dari masyarakat desa karena mudahnya komunikasi antara masyarakat desa dengan masyarakat yang modern. Seperti halnya saat ini, saya membawa dua batang bunga rumput. Dulu, jika kita di tengah jalan kehausan, maka batang bunga rumput bisa dipakai sebagai pelepas dahaga. Karena di dalam batang bunga rumput ini terdapat air yang cukup manis. Dan itu bisa untuk pelepas dahaga. Jadi sebenarnya tidak berlebihan jika saya mengatakan bahwa alam memang punya makna kalau kita mau menggali. Dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona.
nyuwun sewu. Jono, tapi celuane Pak Kori. Pak Kori, Pak Kori anake Kori. Kori. Niki. Putu. Suryami putu niki. Putu. Iki putu pisan. Bu. Lah napa sampean? Oh, anu ah. Pas anu. Napa niki? Guyang. Guyang sinten namine? Bu Saryam. Bu Saryam. Oh, aduh. Iki putu-putune melok ndelok. Ndelok bae guyang sapi. Mulai ngingu pinten ngeten niki. Oh, wawune setunggal. Wawune setunggal, Pak nggih. Dados kata. Dados kata, guys. Nggih, dapat tebetak. Dapat matu. Ngoten nggih. Nggih, dapat bangun-bangun iki. Oh, mulai siji niku. Nggih. Pinten taun punan? Oh, nggih lebih lene 15 taun. 15 taun nggih. Dadi wis lek kali 2 taun enten. Ngoten nggih. Nggih. Wis kena gawe sembarang kali wis sampe ora mulo. Putune 6. Putune 6. Tekok sapi tok wis uripe nggih ya. Putu kula nek blarang anu akale ya. Iki sekawan. Dene menika karang Bapak Tasrif, bojo kaitan. Oh, ngoten ah. Lah sing jane iki karo Pak Kori bojo sing iki ngoten. Nggih. Bojo nomor loro. Ngeten iki ngedusi bendinten ah. Kang, sak kalanten banget ngeten iki. Iya napa? Saya kalian banyu. Banyune pecah. Oh, mriki angel banyu ah. Nggih, oh. Dadi nek ana banyu tok. Nggih. Menene onkate dare sampean apa enak banyune. Nggih. Oh, dadi ngoten nggih. Nggih. Wonten ketiga, Pak. Dadi banyu angel mriki nggih. Angel. Sumur napa ya napa? Banyu dilepe. Ganyangan. Dungi Ganyangan. Sumber mriku nggih. Dilekno nang desa kene. Lah niku napa anune niku? Napa ne? Ku anu pose niku tidak. Jedinge ya. Nggih, Oh, dadi malah ngedusine nek ana banyu tok nggih. Nggih, lek kala rendang. Nek udan ngene enak iso nadhap udan, nggih ya. Kala cedhek napa nggih ngene niku. Ngeten iki merese ya napa? Bendinten? Wen di santan. Isuk sore. Nggih. Isuk sore meres. Nggih. Sak sapi sampai pinten liter? Kon iki lho 20. 20. Oleh si anyar iki katam dalih. Ngoten nggih. Kata. Nggih. Nggih sapi kon. Sapi berarti metu 8. 8 liter? Nggih niku men ukurane. Sekitar 8 literan nggih. Iki dereng bengi. Beng. Nggih ngeten. Ngeten iki. Ngeten pemisah pisah susu menan. Kan polar iki. Betenane susu. Nggih. Niki pun kae mamrat daya niki. Mbon napa? Kae meteng malih. Meteng malih. Oh, bakal manak meneh wis. Nggih. Nek meteng gak iso diperes wae nggih. Nggih, anu meres lewat iki. Oh, tetep meres. Nggih. Kene kene anu. Kering ngene ku beban itu 8 niku kering pun. Sisine ben sae awon. Nggih. Tapi lain boten diperes nggih mandar loro nggih. Oh, nggih. Monyo-monyo ae. Nggih. Metenteng susune nggih ya. Ben betah lho. Sampai ngene ya susune iku lho. Susune sing metenteng nggih. Nek gak dipres nggih. Nggih. Tambah loro. Tambah loro. Mriku iku sampe gimbal anune. Ngedel. Ngedel. Mriki modele ya napa nek ten desa-desa liya niku tletonge dikelompokno damel biogas ngoten. Ten mriki. Oh mriki nggih ngrencanakaken damel. Kalau anu lek ketiga niku angel buane ya. Angel buane tapi pari nupu-nupu ngoten lho. Oh, ngoten. Tapi jamal biogas tapi kan anu, kan nyebung ta mriku di biogas. Kan dikei lubangan ngoten ah. Juklangan ngoten ah. Nggih. Jedingan mriku kowe. Polo kebik. Opo? Ada yang nambah bicak, menjedeng kok lah ya lu. Tapi yang berikutnya antar saya ke Karang Peloso. Kelai Sul. Karang Peloso. Oh. Ya soro naik kano banyu bu. Oh, kangelan. Dan batu penak banyu ini. Oke, naik desa-desa liya kadang-kadang ya. Lo, batu nu anu juara sih sini pun sih jadi zaman itu ten barang. Ten batu meriu. Anu juara nggih. Batu pujon juara. Oh nggih. Oh jajan nomor loro. Loke Pandesari. Pujon, nah, ini kok gak ada sapi. Langgi.
kepenak rumah-rumah tani ini. Iso digawe gedekno putu, Pak ya. Nah. Wis digawe sembarang kalir, Bu, nek sampean kira-kira wong sapine akeh pira? Iki siji, loro, telu. Telu, anake situ. Woi, sing mburi niku? Niku anake Yoga kula. Oh, gadane Yoga. Hmm, anake ya wis duwe sapi. Iki mbenge paling ya gawe putune besok. Kan? Mbenge gawe putune besok. Lho putune wis gawe dhewe-dhewe. Mereka wetan nggih menggarake ambek. Tiga mriko Pak. Hmm, wis enak. Mbenge kali niku gagal. Napa? Kakek ples. Mosok mboten napa wis? Oh, kersane pun. Ancene ndek kandang tak nggih. Lek ndek warung ngecipratan sego. Kula tak mlaku-mlaku pun. Nggih. Mugi-mugi sregep waras. Nggih. Barokah. Sementene ya. Nggih, sami-sami nggih. Mugi-mugi sregep waras, Pak. Nggih. Dereng boyot nggih. Dereng. Dereng nggih. Dereng boyot. Niku dikit tegel kula. Ngoten nggih. Padha sapa tegel? Nggih, kalimat matur nggih kalimat do kajeng niku. Oh. Nggih. Nggih pun, monggo nggih, Bu, Pak. Ele. Amit, Bu, Samsu, sampean sinten? Mbak Nasia. Mbak Nasia. Sampean sinten, Mbak? Mbak Muji. Mbak Muji, kula Samsu. Lan opo? Oh, iki amber emang. Mendetu ya, Pak. Mendetu ya. Nggih. Lan kap berat kampung mriki kabeh mendetu ya ten mriki. Nggih. Napa, Mbak? Lah iki ketiga antri mawon, Pak. Oh, ngoten nggih. Ya angger saiki. Dadi desa mriki nek ketiga angel banyu. Oh, padahal banyu ini kebutuhan pokok ya. Tiap hari, Pak. Tiap hari butuh banyu. Lat. Oh, aja gitu putih. Oke, sampean monggo pun. Niki wis mari rupane. Oke, monggo. Kula tak omong-omongan. Oh, niki teko anake. Oh, dadi male antri. Antri, Pak. Lah antri ngeten iki. Terus apa meneh? Iya napa? Boten rebutan ngoten. Boten nggih giliran. Giliran nggih. Sak butuhe nggih ya. Sak butuhe. Adek petek nek sithik. Kadange tepak urip ya dicupi terus tepak mati ya wis. Niki iki barang ya iso mati. Nggih. Oh dadi mati urip wis tekok gedhing iki to. Sak desa iki. Lho, sak kampung mriki. Sak RT. Sak RT. Nggih. Lah iki ne garing. Nggih mboten mendhet, Pak. Dijanto tas anu ngetas yuri. Lah terus banyu le oleh teko ndi? Ning griya nandu. Oh, ditandu. Nggih, curi-curi ken. Oh, ngoten. Dadi sapa sing sregep ngusungi banyu ya oleh banyu ngono to ya. Pokoke betah pegel. Pokoke betah pegel, pokoke sregep. Nggih. Sing penting rukun, Mbak, ya. Nggih. Moso wong bareng-bareng ini rukun pokoke. Ya lek sabar. Oh, sabar ya. Nggih. Apa maneh kebutuhan pokok iki? Kebutuhan pokok iki kadang-kadang anu ngarakno wong geger nek gak sabar, ya. Nggih. Padha-padha rebutan, padha-padha butuhe, nggih. Nggih. Oh, dadi nek tapi nek udan ngene penak, nggih. Penak. Iso akeh banyune. Nggih. Tadah udan barang. Nggih. Anu, udan teko ditadahi. Nggih. Oh. Samelaken talang. Talang-talangan. Nggih. Wis nglocor dhewe. Oh, ya sorong nggih. Banyu. Berarti nek Tegal sawah ngenteni udan tok tandure. Nggih. Tapi mriki koyoke sapi tok nggih. Sapi tok. Akeh wong anu ngimu sapi nggih rupane. Anjene ya keseluruhan busu iki, Pak. Keseluruhan nggih. Nggih, sapi. Sapi. Anjene ya
alam iki wis disesuaikno karo keadaan ya. Nggih. Nek banyune angel, penguripane ya teko liyane, gak teko gal sawah, ya. Nggih. Adil iki. Adil. Ngeten iki sampean kin ping pira? Kadang ping gangsal, ping sekawan. Sedina? Nggih. Oh. Wirawiri wae. Biasane nek di kampung desa liya ana sing langsung diselang nang oma-oma ngoten. Nggih, pun rendeng. Oh, ngoten nggih. Nggih. Oh, dadi ndek oma kare ngilekno dhewe-dhewe, tapi pusate situ. Lah, ketigo ngoten iki bengi melekan, Pak. Melekan lek banyu. Maksud e? Nggih, mboten melekan nggih, mboten katuk banyu. Mboten. Nggih. Dadi melekane iku perkara njukuki banyu. Nggih. Lah lek kabeh melek sak kampung. Tadi antri, Pak nggih. Nggih. Wis antri. Padha-padha sabare ya. Sabar. Paling butuhe wong ya mek piro, Mbak, ya. Nggih. Masak banyu. Paling rong kaleng wis cukup. Cukup. Damel ngombeni sapine, lha sapi papat ya sik 8 kaleng. Ngoten nggih. Nggih. Durung wonge. Dereng wonge sirame, mbau-mbae. Mbau-mbae. Kali ya to. Mau me pecah, Pak. Lho kali sampe mati bisa. Nggih. Ingaten iki kae tagen titik anu male. Oh, ngoten nggih. Nggih. Hmm. Oh, ya. Alam iki. Kadang urip, kadang mati. Nggih. Menungso ya ngono, Mbak, ya. Nggih. Rezeki kadang ono, kadang enggak, ya. Nggih. Sing penting giat. Semangat. Jaluk semangat terus sing rumah sapi. Ah, sing rumah sapi. Terus gak kok berpegel. Saman nggih rumah sapi nggih? Nggih. Hmm. Babondok 3. Hmm, berarti sapi-sapi apa? Banyu-banyu iki dadi kebutuhane sapi barang. Nggih. Ngombah pentiling, ngombeni. Hmm, ngoten nggih. Iki emang rek netes-netes terus nggih ya. Kadang yo anu, Mbak. Yo repot ya. Banyu butuh, tapi kadang-kadang netes ngene yo buak-buak. Eman. Eman ya. Hmm. Buak-buak kadang dijarno ae. Ketika itu aja sampai buak-buak ta. Banyu ne. Lah yo eman. Kadung rendeng akeh banyu buak-buak ya. Hmm. Nungsoe repot, nggih. Kelakon amber-amber. Nggih pun. Sampeyan tak jauh mau ngomong kan gak cukup-cukup banyu kok. Kula tak mlaku-mlaku sik ten mriku, nggih. Mugi-mugi benceng-benceng desa mriki sumbere gedhe. Nggih, amin. Monggo nggih. Amit, adik Samsu. Oh, nggih. Penjelasan sinten? Kula Pak Lipan. Pak Lipan, iki sapa iki? Putu. Oh. Putune sapa jenenge? Roni. Roni. Waduh. Pak omong-omongan dulu. Nggih. Niki ngingu sapi rupane. Sapi anu, sapi. Sapi perah niki nggih. Tapi ancene ten mriki kata sing ngingu sapi nggih. Kata. Niki makani sampean. Nggih, makani niki, Pak. Makani pinten ping pinten? Biasane ping 3. Ping 3 nggih. Sedina ping 3. Nggih. Dadi isuk awan. Isuk awan wonten sore. Nggih. Wis koyo wong lah. Nggih. Koyo sing duwe barang. Nggih. Sing kata ping 3. Sing kata ping 3. Nggih. Ngingu pinten? Namung niki, Pak. Namung setunggal niki dhisik. Niki wedok niki nggih. Pun wayahe meres. Pun. Hmm. Ngeten niki sawane preso. Oh, dadi ben jam 4. Nggih, ben jam 4 anu meres. Sedina ping pisan. Nggih, ping kali. Oh, ping kali. Ping kali. Injing. Oh, injing barang. Injing nang wonten. Injing diperes, sore diperes. Ngoten niku sak sapi saged metu pinten, Pak? Nggih. Mesti kadang-kadang kalau bisa mending loh, sampai sampun lho nggih. Nggih. Tapi paling rata-rata ya iso
12 nggih. Nek wis rada sudono paling 8 ya. 8 liter. Iki putu. Putu. Putune melok ae nek ana mbae makani. Iya le. Nggih. Waduh. Mulai tahun pinten sampean nanu ngeten iki? 2006. Nggih. 2007. Oh, wis tuwa nggih. Nggih, pun tuwa. Lah tapi masuk mek situ ae, Pak, mulai tahun niko. Oh, telas. Telas di Sade ya? Nggih, di Sade nggih pejah. Oh, ngoten. Oh, nek berarti pejah niku penyakit sapi napa? Anu, napa niku pas manak mboten. Oh, ya kaya walah ngoten nggih. Dadi manak anake gak iso metu. Mati sak anak-anake wis. Nggih, sak anak. Mboten sak petangi nggih mboten. Ngoten nggih. Oh, lha iki sapa iki? Putu meneh. Waduh, putune akeh. Nggih. Oh, ngoten nggih. Nek penyakit-penyakit apa ya? Kaya sing dicokot apa nyamuk ta napa mboten? Sing anu niku gak banyu penyakit niku apa walang anggas niku. Penyakite walang anggas. Walang anggas niku lek kedo niku anu apa racun. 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 Loh, walang anggas. Dadi dipangan. Nggih kadene katenan iki. Oh, dadi walange ndek suket katut kepangan. Oh, ya repot nek ngoten nggih. Gak ketok soalnya. Dadi walang anggas. Nopo walang sangit niku, sanes? Sanes, walang anggas. Walang anggas nggih. Tapi akan nopo niku alit pangan. Oh. Oh. Oh, dadi katut kepangan. Nggih. Racun nggih nggih. Racun niku. Kudu hati-hati berarti. Padahal ya walangnya gak ketok ya, campur suket. Mriki jarene ya angel banyu ya, Pak. Nggih, jane iki bulan poso sampe bulan iki bulan 7. 7 nang 10. Nggih, 7 10 niku angel. Angel nggih. Oh. Sampai aku nggih. Alhamdulillah ben sampe pas iki ngoten lho. Ngoten nggih. Berarti sumber enten nggih. Sumber enten. Dum-duman ngoten iku lho. Oh, dum-duman. Giliran, giliran. Tapi yo jenenge banyu wis anu nggih. Napa niku? Kebutuhan ya. Kebutuhan pertama niku. Kebutuhan pokok banyu. Lah terus lek pas ketigontekan banyu ngoten ya kono apa, Pak? Nggih, loro telepen, Pak Dos. Oh, sawentene ngoten lho. Oh, ngoten nggih. Dadi sing wonten ya obat resi. Waduh, duh, duh, duh. Tapi mboten sapa. Mboten ngendiyo desa. Tapi sik sekitar desane. Oh, ngoten nggih. Lho, iki kok wake arek moroan. Nggih, pun Pak, kula tak mlaku-mlaku. Ya. Mugi-mugi seger waras. Amin. Sapine nggih waras, ya. Ayo lho ya. Nggih, Pak. Hei. Demikianlah kunjungan saya hari ini di Desa Busu, Kecamatan Jabung, Kabupaten Malang, dengan potensi ternak sapi perah. Meski di Desa Busu ini sulit sekali mendapatkan air, tetapi dengan kesadaran masyarakatnya, maka apapun bisa didapatkan. Jadi, menarik bagi saya kehidupan di desa ini. Untuk itu, jika Anda ingin jalan-jalan bersama saya di
desa-desa yang ada di wilayah Malang Raya ini, maka Anda bisa SMS di nomor yang ada di bawah ini. Siapa tahu salah satu dari Anda bisa ikut jalan-jalan bersama saya di desa. Dan desa bagi saya tentunya sangat mempesona.